어쩌도록 소리가
Iya. Adik sebab apa panjang yuswa yo ha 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 yeah, hey, hey, hey. Ho, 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 ho. Sebab apa ho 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 Hasbunallah wa ni'mal wakil Sedulurku aja nganti kliru Gusti Allah sesembahanku Sedulurku aja nganti kliru Gusti Allah sesembahanku Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad.
Ya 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 ya. Hasbunallah. Sedulurku Aja nganti kliru Gusti Allah sesembahanku Dinten kanggo prasta matur sembah nuwun kang tanpa upama. Ngaturke puji syukur kunjuk sandhap pepadaning Gusti kang hakarya jagat Allah Subhanahu wa taala no. Iya. Dene-dene aku lawan kowe sowan maneh ana ngarsaning para pepunden-pepunden ing Pucung Pogalan kene no. Oh iya iya Mak. Ora ngira yen bakal sowan mrene. Iya merga setahun kepungkur ki prei le wayangan kono. Rejepane tetep enek ning wayangane rada prei sebabe marga masyarakat yo agek kagungan kersa werna-werna ya dandani talut ya dandan dalan sak pinunggalane apa meneh iki rampung utawa purna pugar punden ana ing Pucung kene wis bisa kaleksanan dumadi no ya syukur niate ngluhurke asmaning para kang bebodro kok Mak. Ora ana ilange, ora ana eleke, ora ana lupute merga malah ewone wong sing bejo, wong sing mulya kuwi kaya sedulur Pucung. Sebabe piye, Mak? Merga ngene no. Piyayi kuwi tumitah nang Mercapada kuwi sing paling bejo kuwi wong sing eling karo mula bukane. Iya. Dene para sanak kadang pamong mitra para warga masyarakat Pucung wingi-wingi ngadani rejepan utawa aum kuwi dikandheni gelar wayang kulit kuwi libur kuwi ora apa-apa mergo pancen warga masyarakat agek do duwe sedya mbangun ya kuwi punden akal bakal. Oh iya. Dibangun dipepetri supaya anak putu mau anggone padha nyuwunake ana ngarsaning Gusti diparingi papan sing keprayoga lan kepenak. Iya. Mula kang saka kuwi iki wis winangun kanthi becik kanthi apik. Ayo manunggal bandul krompoling para warga masyarakat ana ing Pucung, manunggalke sedya merapatkan barisan guyub rukun aja lali. Iya. Nggone nyuwunke napak tilas marang tindaking para leluhur. Muga-muga simbah Kyai Grandi Nyai Grandi. Iya, simbah Kyai Grandi Nyai Grandi. Tansah cinandhi ngawiyat mapan ana ing swarga Narakastuba barokah barokah ana tumraping para putra wayahing Pucung sing padha among tani pinaring ana tulus sing padha among bebakulan nantu obadi sing padha nyambut gawe babakan apa bae dadi lantaran tumekaning rejeki ing keket barokah lan manfaat. Amin. Sakwise kaya mengkono nok rasa syukur kuwi wektu dina iki diimplementasikan dengan pementasan wayang. Oh iya ya Mak. Mongko adaan sing wis
Janji muni sowan mrene iki durung tau nok nganti ora nganggo bintang tamu. Oh iya. Parandene iki aku kalawan kowe sowan kudu mandireng pribadi, sowan kanthi klasik. Klasik tegese. Ora dirawuhke bintang tamu Sebabe. masyarakat yo akeh butuhe nok. Oh iya. Ya semoga tahun ngarep sing bakal tumeka padha pinaringan keselamatan karahayon lalu mintu rezekine sing akeh. Sesuk iso ngaturi bintang tamu, syukur bagi iso nimbali pelawak. Nggo regeng-regeng suasana kok ya nok. Iya ngono. Ning gandeng sing paling pokok kuwi anggone aku lawan kowe kuwi perti dusun, para warga masyarakat kuwi wis ora ninggalake karo adat tradisi budaya Jawa, gelar wayang kulit. Mula ya paling baku kuwi dijikuk garise, mepete ora kuat nganggo bintang tamu ya wayangan klasik ning kudu diadani. Ngono. Mergo kaya ngene iki, pagelaran kaya ngene iki panjenengane punden akal bakalku ya remen kono. Oh ngono. Iya, mergo tradisine piyai kene iki tradisi Jawa, tradisi sing memetri marang para leluhur, nguri-uri marang kabudayan Jawa, aja nganti kendeh lan kesuk marang budaya manca. Iya ya mak. Matur sembah nuwun sowan mrene iki nadyan to kucem-kucem diraupi, awak wis sayah ya kudu gumregah, kudu jumangkah netepi kesaguhan. Iya. Ya sekarang sasine sing diarep-arep kanca-kanca pesinden yoga dalang kuwi pengarep-arepe yen didhawuhi sanak sedulur. Yen temekan titiwan dene didhawuhi sanak sedulur kuwi kudu sing gumregah nalar lan penggali. Mergo nek nganti aku lawan kowe iki ora sumanggem nyendikani dawuh kang wis ditampa aku lawan kowe iki mengko ya bakal ana walat. Iya, njur tembunge cok muni sak kepenake. Kuwi aja nganti nek aku lawan kowe nindakake pakarti sing kaya ngono kuwi. Iya. Kanca-kanca ya ora ketok sayah. Kanca-kanca ki semangate ora umum kono dasar nek manunggal ngene iki kerep awor ngene iki dadi ora ndleya pikirane. Iya. Njur kerep kulino ketemu kanca ki pecah udar pikirane sing maune bundel dadi ajer. Iya. Ning ya kala mangsa sepet no ketemu kanca ngene iki. Ah iya. Ning nek aku ya ora tak gawe sepet mergo aku pengen wis ngerti lan paham kabeh kanca-kanca karakter iki werna-werna. Ana sing meneng bae alus, meneng kae ning glendem ya ana. Ana sing wong ki senengane omong-omong ki tujuane mesti tekan nggon bab kaya ngono kuwi. Mangan apa-apa ya dene punuke marai apik. Lah ki ana. Kanca-kanca ki werna-werna pokoke ning aku ya ora ngilang-ilangake aku ora bakal apa kuwi jenengane ora bakal ngelalekake karo jajaning kanca-kanca. Oh iya ya mak. Apa meneh kanca-kanca iki sing jenengane SPLG iki. Oh iya. Iki kanca-kanca Brayan Bungah Susah Bejo Cilaka ya iki no. Oh iya ya mak. Ya mergo darmaning kanca-kanca iki sing lelabuh aku lawan kowe. Saenggo aku lawan kowe saka titik mboko titik maune mbrangkang iso ngadeg. Saiki ngadeg iso mlaku. Mlaku yo iso jumangkah. Oh iya. Iso netepi kekarepane dadi wong urip. Oh iya ngono ya mak. Iya. Sowan mrene yen ora kleru akune sowan mrene kuwi wis ping pira ya ping udakara ping 5 nek ora. Ya kurang luwihe ngono. Ya semoga-moga sok aku lawan kowe bisa sowan mrene sok dikeki bonus no. Oh iya ngono. Janji aku karo kowe ajeg sowan mrene sok meneh diparingi bonus piyai kene. Bonuse apa gratis? Nek perkara gratis ki ora ning mbuh apa sing bakal tak aturake ana ngersaning para warga masyarakat Pucung ki mesti sok meneh ana bakale. Oh iya ngono ya mak. Karang sing jenengane wong sesrawungan kuwi becik kanggo sak lawase. Iya. Kuwi sing paling becik. Ngono ya mak. Sowan mrene kanca-kanca jangkep mau bengi saka Jayan iki sowan mrene. Sesuk pindah tempat nggone Le Nyiter karo Le Nyaron no. Oh iya. Dadi sesuk kanca-kanca iki
ana sing padha arep ngresake sare bablas nang sekayu ning ya ngomah wis cumawis. Oh iya, ngomah ya dicawisi. Ya sing paling pokok ya ngomah cumawis, kanca-kanca mesti ana sing sare ngasuh ngomah. Iya, karang ya jane sok arep melu ngasuh nang sekayu ning wong kedhong nek sing duwe omah mergo nampa tamu pirang-pirang iki mengko ndak gawe ribete panggonan wong pancen jenengane wong gek rejepan iki tamune ya kaya ngono kae. Mengko nek nganti ana tamu teko ndak muni niku wonten bathang teng mriku lah ngono mah repot. Ah iya. Mulane Sesuk yo ngasuh pakis teko rono gasik. oh iya ngono ya kena. Sebab aku nek ngerti candrane kanca ngantuk iso nganti mesakake kono. Nganti ana kok kanca turu kok dumpreng laler cangkeme iki ora. Wis ora krasa apa-apa no. Oh iya. Beda karo sinden. Sinden iki nek ngantuk iki sinamun ning samudana, sesadune adu manis. Mbok arep ora cantik ya digawe cantik-cantik kaya turu kok kudune melengeh kaya mesem. Kuwi jane minglik ngampet. Oh ayem. Ya iki waranggana iki. Iki waranggana. Nggawa 5 no. Wah, 5. Iya. Iki waranggana paten no. Oh paten. Heeh. Dadi sing paling pokok ya 5 kiyi nek pamane dong kala mangsa ana job kok rega rada dhuwur, ayo iki tambahi warangganane. Ning iki 5 iki wis mesti katut. Wah iya, kala mangsa Nggawa ngluwar barang. wah iya. Kanca-kanca iki semangat mah. Tenan kanca-kanca ki nek sing muni kanca-kanca iki luar biasa kono. Kanca-kanca ki nek sing muni golek angel lho, golek kanca sing wani karo dalang iki ora kanca iki tenan. Aku senenge nganggo kanca iki lek gelem nyempulai karo dalang iki paling aku seneng. Ana dalang ngomong kok kok ki ngomong tempong wae kowe. Aning wong kaya ngono kowe jan njaluk ngapura kene sesuk baleni meneh kok ya ora. Oh ayo ora apa-apa. Heeh. Iki saiki meso cakrak, wingi sore ora cakrak wong nggawa HP iki ora ana kertune ndak. Ah iya. Jero ora iso ngirim-ngirim. Ora iso dadi penjahat. Nak, sadurunge aku kelawan kowe murawakani tembang-tembung wijiling wicara no. Ayo aku karo kowe ngaturke puji dikir ana ngarsaning Gusti. Kanthi donga pamuji muga-muga para warga masyarakat Pucung. Bapak Bayan tak jonjang kerawate, para sesepuh pinisepuh kasepuhan. Sedulur-sedulurku, adik-adikku, anak-anakku, Pak D, Kamas. Sekabehane ora bisa tak sebut siji mbaka siji. Ingin sugeng ana ing Pucung padha pinaringana keslametan panjang umur, pinaringana rejeki king barokah lan manfaat. Ya ngono ya, Mak. Heeh. Anak-anak wong padha sinau utawa sekolah ya iso entuk ngelmu sing manfaat. Manfaato minim kanggo awake dhewe. Syukur bage munggah nyang wong tuwa, munggah meneh nyang lingkungan, nusa bangsa lan negara. Matur sewu nembah nuwun ya, Mak. Heeh, nak tembangan. Iki ngaturke tetembangan nuansa Islamik no. Oh iya ngono. Digarap karo kanca-kanca lagune Miftahul Jannah. Kunci surga. Kunci surga. Iya kaya ngapa? Ya caya dicaosake. Miftahul Jannah, kunci surga. Dados. La ilaha illallah. Miftahul Jannah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Kuncine swarga, la ilaha illallah.
Miftahul Jana. Miftahul Jana. Matur sembah nuwun garapane kanca-kanca iki jan. Iki sing jenengane nyangga karo wong nang ngarepe yang ngene iki. Iki jenengane kompak. Ah iya. Wis tau lho biyen. Yoga ki karepe arep kaya gaya-gaya kowe. Iya, njur piye? Arek buka gugur gunung. Tidure, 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 tidure. Asing nompo ki arek piye? Malah jebule es tung-tung. Oh iya. Nak iki ana layang. Ya wis mengko diwaca sak bisa-bisane mengko dicaosake. Ana sing ngersake lagu Tambal Ban lan lagu Puspita Nala. Wah, Apa ya iso dicaosake? wah nek kanca-kanca iki aja kuwatir. Kanca-kanca iki arep mbugo gamelan iki arep wong kulino aja meneh kok kuwi ta. Wong minggu bendhe tok wae iso kok. Oh iya. Dadi iki ora nganggo urgen. Ning nganggo jaipong. Lah urgene ora dienggo. Danane mepet. Oh iya. Ya lagu sing iso dicaoske ngono wae. Oh iya. Iki ngabsen karo para paranggana wiwit mau bengi iki lumantar streaming no. Oh iya di streaming lumantar YouTube. Sing ora bisa rawuh nyang pucung bisa mresani ana dalem nyetel YouTube no. Oh iya. Lumantar Ki Jumbuh Channel. Oh iya. Wah dasar personaliane kameramene jan cakrak-cakrak bocahe. Nek arep ngantuk ora wani wong digarapi kancane. Asline iki tak rasa-rasake anak buah iki kok werna-werna. Nek wis saya iki kok werna-werna ana sing mende, ana sing Oh iya. ana sing nek mangsane bar gara-gara jare timbang ngantuk ngun joget-joget. Iya. Ya wis ora apa-apa watune kabeh iki tetep guyub, tetep rukun kok. Ngono ya, Mak. Atur salam sungkem kula kagem para sesepuh bini sepuh. Pepunden-pepunden kula sedayanipun wonten ing pucung mriki. Oh iya ya, Mak. Wah, setahun ora mrene wis pangkling. Dalane saiki wis apik. Wah, jan tenan ngene iki nek muni arek rejepan iki le tata-tata nggon iki sak gaweang no. Dalane resik. Ning ya kuwi Kepiye? sing cok didhawuhi nunggu apa kuwi datengnya mobil nang kono kesuk dikeki kontak utawa dikeki kode. Ah iya. Wis jane aku kon mandeg nang wetan kono kae mbasan tak buka kaca jendela kulawang iki. Berguduk. Oh, jenengan to Pak Babes mawon, Babes mawon. Semene iki nek ana montor biru. Semene iki nek ana montor biru sing ora ganti-ganti ayo kuwi. Oh iya. Ayo salahe ora ganti. Men, aku nggak arep kepengin lian-liane kok. Oh iya ya sing ora apa-apa. Kendaraan ki matone di starter urip ije kena tumpaki kena nggo ngeyup nek dong udan ngene ora apa-apa no. Oh iya. Wong ki nek ora nrimo ki saiki apik sesuk ana sing apik. Oh iya ya. Mulane ya anggur dipacaki wae dadi
sekirane mobil iki kok peleke iki wagu ya diragati pelek ngono dadi ibarate sepaton. Oh iya. Ya ngono ya Mak. Heeh. Ya sing paling pokok ki nggo sambung laku no. Iya. Kanca-kanca ki sakmene iki do nggo sepeda motor kabeh. Wis ana sambung lakune. Oh iya. Kabeh. Ora ana yoga kok sing ora iso numpak kendaraan iki ora ana. Iya ya Mak. Iki kanca-kanca ki arep kaya ngene iki pite nang omah ki bangkat loro telu no. Ana sing duwe pit loro. Ana sing duwe pit loro. Aku iki Pak Priya kuwi ambak nang paran kidul digarapi tato nang omah duwe mobil apike ora jamak-jamak. Ah iya. Lah kocok nganu ngasor diri. Wong ki nek wong lembah manah ki ya kaya ngono kuwi. Ning iso nyopir. Nyopir apa nyopir keplaki anake kok. Ramang nyopir Pak, ndak gembelengang piyangke karo ditotok gundule. Ah nek wong kuwi iso nyopir tenan malah ngetan janggar terus. Wah iya. Ya ora kok ya. Anak iki karo kanca-kanca iki nek ora gojek iki gelo kok. Oh iya. Mbah Sis rawuh. Weh, jan Mbah Sis iki piyayi paling sepuh ning tanggung jawab ki aku senenge Mbah Sis. Wong sepuh ning tumajuh tanggung jawab. Mongko ora tau neko-neko piyayine anane minteko. Kuthuk anteng meneng ora tau. Menggok ngiwa menggok nengen. Iya. Mandeng ya wiji. Iya. Wis sepuh wis putra wayah wis do dewasa-dewasa. Muga-muga panjang umur ya Mbah Sis. Muga-muga tutuk lima omong anak putu. Iya ngono. Nyenengake Mbah Sis iki piyayine sepuh ning kena gejo anak putu. Terus sing bonang karo sing menerus ki aku arep ora ngomong no. Asbabe ki mantan gali kok. Aja cok kaya ngono kuwi karo kanca. Tenan no karo aku ki nek nek jenengane kongkon karo dalange mestine lak ya nganggo subasita, nganggo tata krama. Ora pisan pindho kongkon karo aku. Tanggal piye lega ora? Timbang nganggur nang omah ngumpleh yo wayang ngono. Ana akon dalang timbang nganggur omah yo ngumpleh rono. Iya. Ning seneng aku karo wong siji kuwi. Wong ya tanggung jawab. Wah, jaman biyen anggere nyambut gawe sok bonjengke mbokne Petruk Kecuk. Wis kaya bonjengke galon. Wah iya. Njur iki Wiraswara iki Pak Gina iki ya wah piyayine saiki ya pidalem saka ing Kabupaten Semarang no. Bandungan. Heeh. Mula kanca-kanca iki sesuk nek ana prei kok arep dolan nang Bandungan mampir kan Pak Gina. Iya. Pak Gina terbuka pintu lebar. Iya pokoke Pak Gina iki piyayine gapyak semanak. Mongko nek upama didhawuhi nek wis muni iya ya tindak tenan. Iya. Ewadene wis sago kok njut hitungane iki ana pakaryan liya mesti ngabari di ngapunten kula tanggal niku kok kula kepeksa mboten saged nindaki. Mesti izin. Mesti izin. Iya. Ora kaya sing gender. Wong iso tanggalane ana kok dadak takon aku katut apa ora. Lah kok njur padake kaya bapakne sing nyaron. Kepunjulan kanca siji aduh kepiye iki? Iya. Kanca-kanca pembalung cakrak kabeh iki. Adiku lanang Bangkir Diana ya teka mau sing mayang anakku lanang sedana. Ya kuwi sarjana. Ku ya putra siswa Pak Hadi Widodo. Oh iya ngono. Mula le mayang ya jiblek kaya penyihane Mas Widodo. Oh iya ta. Apik wayangane. Iya sing ngendang Pak Wahyu wingi sore mayang. Ewadene saiki ya ora wegah
ngendangi. Oh iya tekan kene. Iya, Pak Wayu ya rawuh. Iya ya Mak. Heeh. Sing meking ya ora absen no. Ngono ya Mak ke bocah tertib. Bocah tenan tertib. Ming nek awak dhewe ru ngerti no. Oh iya ngono. Nah, ya tetembangan sawetara iki mau uga ana payunan saka penyanyi Mas Damar Sasongko Karanggedhe Boyolali. Iki atur salam kagem sedaya para warga masyarakat wonten ing Pucung mugi-mugi pinaringan wilujeng rahayu. Ugi atur penyanyi Mas Dalang anggenipun ngayahi jejiban pagelaran wayang kulit sedalun atas mugi tansah pinariyungan sehat lancar dugi tancep kayon. Amin. Salam kagem Mbak Laras. Saking penyanyi Mas Damar Sasongko Karanggedhe Boyolali. Nyuwun tembang podang kuning. Oh iya iki karmane podang kuning. Engko dicaosi no. Ya, sadurunge ngatur kita tembangan sing werna-werna. Yo ngaturke sambang srawung karo waranggana. Halo nak. Sandingku nyandak mik ayo. Kok rada cemberut ngopo? Gek di WA karo Gopal. Sugeng dalu nak. Nggih, sugeng dalu. Mbok menawa sowan mrene wis ping pira nak? Ping kalih sakniki. Ping kalih sakniki. Berarti gedhe cilike wis wanuh hafal karo dalane nggih. Nggih, Nggih, nggagapi. apal karo dalane. Aja kaya sing bonang karo sing nyelenthru. Napa to? Mbok rene iki ping 5 iki lho kleru ping 5. Niku pancen mun adatne nggih. Nah, nggih niku pancen alasane cuk muni nyong ki ndak nglangkai oyot mimang ya. Nggih, niki sowan wonten Pucung nak, Tri. Dalem ngendi nak? Lah saking Tanggulanom Sela Pampang Temanggung. Tanggulanom Sela Pampang Temanggung. Temanggung. Nggih. Buyah, biyuh. Temanggung iki pancen ikon sinden tak pikir-pikir. Angger muni cah cilik dadi sinden mesti apik, cah cilik dadi sinden Temanggung. Jos. Wis pokoke teko Temanggung iki pancen super. Iya ngono. Heeh. Apa-apa kok Temanggung, apa-apa kok Temanggung. Ah iya. Karang ya Temanggung udane deres. Heeh. Ngatur kita tembangan nggih, Nok. Nggih. Nggih. Alon-alon sesuk isih nggo melek malih, pokoke swara diwet-wet. Nggih. Yo ngaturke tembangan apa arep ngaturke apa? Sing nganggo bawa iki pokoke mat-matan. Diaturake apa? Arep minangkani panjuwunane panjenengane Mas Damar Sasongko? Apa arep nganu mawon, yen ing tawang mawon. yen ing tawang ana lintang, tok bawani sing penak nggih, Nak. Iya, dibawani. Cah, bocah kali sinome rumpiung-rumpiung rambute ketel banget. Godheke le kaya ngono, mulakno Gopal nesu. Kenapa kok nesu? Kenapa kok nesu? Kowe lak milik kon nyukur ora gelem to kowe? Mboten. Oh, tak kira nek kon nyukur ora gelem. Iya. Janah, bocah kali. Jembrung. Ayo nak. Ya neng tawang. Karo nganu nak. Omong karo bocah peniti gamelan iki kon nyuwun ki tutup gelas. Mosok wong wedang ki arep dombe kok wis diceplungi. Laler we telu. Saniki 3 mangke sekawan. Heeh. Aku mambengi wis ngemplok siji e. Oh ijo kae laler wah jan. Ayo ki liwat kemplok mongko wis nang ilat ayo sisan tak lek ta nak. Malah nganu to, menikmati. Nah iya. Bul yo malah gurih e.
Nduk Tri, Dalam. Mbah Sis kaca tingale ganti ya. Oh gitu. Heeh. Wah saiki Saya nembe ngetes. kita kaya cah muda tenan. Nggih pancen rada ngenem. Iya. Oh pacaran anyar. Napa tasih kersa pacar-pacaran, Mbah? Sapa? Mbah Sis. Mbah Sis. Nggih. Mbah Sis kok pacaran. Nek wong sepuh ki ora pacaran, Oh mboten berarti kencan teko dadi ngono wae. langsung intine mawon. Marang Mbah Jan. Vibrasine metu, suarane powere ya ana. Iki sok arep dadi sinden apik iki. Re nano Janji-janji ku eling sumadhet resing tias ing ingsun ya kang masing son para sapa sinak sinak senan bumi ah langit. aku ki nek ngerti sak anak-anakku pinter nyinden ngono ki aku iso kedongan gedun lho nok. Lah pripun? Mbok yo aku ki lek lahir ki saiki ngono lho dadi. Oh, berarti geten lahir riyen. Ah iya aku wis dadi aku saiki wis sepuh. Angge Wis berarti- adoh karo kok ngono kuwi. Nggih bejane putrane jenengan. Ah iya ayo wis saiki wis mopo kok no, aku wis mopo tenan. Nggih, lak ampun enten sing ngajeng dilamar. Eh? Lah wingi enten sing kon kenalke kalih putrane Nah, Pak Jumbo. engko lak njur nganu, njur engko do moyoki sindene muni, dalange duwe mantu becari durga, ngono ta? Niku lak ampun nganu napa jenenge? Ampun soroh niku lho, Pak. Mun soroh. Ah iya. Ayo. Kuwi akal-akali riris kuwi ora. Riris kok digugu. Estu lho Pak niku lho. Nggih. Kula mawon nggih monggo nek mbok menawa Pak Jumbo minat. Tangis ing tias nganteni Nak Tri, Dalam gendere iki garambyangane cetha, nggih. janah nih ya kuwi anggere ana wong ora kepran. Ono wong ngrungokke tembange wae kok. Wah. Nggih, berarti Mbak Anto niku kepekaannya tinggi. Lah iya, wis. Ayo nak, kayak kemana? Na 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 na.
tak tak dilang tak. Iramane pekoleh kepenak gamelane larase ya ijih mapan. Mongko sindene suarane ya apik. Sing paling ora penak lan ora apik iki mung suarane cangkeme sing nyelenthru. Wel, luwak amoh tenan kok. Kene iki arep golek rai. Ben dialem karo wong pucung li gamelanku anyar gamelane ora penak. Ora penak mengelmu amblek kuwi kaya ngene le yasa nganti mendelik ora. Enjing nganu sing nyelendem ki sangu ki ambek mawon nggih nek mboten kebenaran to. Arep tak gaweke wis tak geke sontem ning omah saka pralon. Ayo nok kaya ngapa? Nanonino jogetna dublak untak Sergio nyerot napas nok nggih. Dadi men napase iki plong dadi ambegane diserot.
Ngono dadi ambegane diserut tahan ning weteng. Ngono, aja kaya kae Mbak Raras kae wis tau ambil napas kene iki kleru no. Kleru pripun? Tut ngono, ora ditahan mergane. Ah iya. Bablas. Terus sing lanang muni ngentut to, Mok. Yo. Iya iya. Ya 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 ya. Luar biasa. Ya yen ing tawang wis dicaosake. Heeh. Iki wayahe limbukan iki pancen warahe aku lho kowe iki berkolaborasi karo pesinden karo kanca-kanca yoga. Wayahe nggo ngendokke rasa men ora sepaneng no. Pancen bener, Mak. Dasare ya nggo ajang kreasi karo kanca-kanca le nabuh supaya saya suwi saya kompak, saya suwi saya kompak. Ngono ya, Mak. Heeh. Dadi kompak ora mek nang jero tok, ning nang jaba nang dalam pepangguan ya kompak, dalam rumah ya tetep kompak. Iya. Kabeh kompakan iki kebersamaan dadi siji no. Ngono ya, Mak. Seragam blangkon ya kompak, seragam klambi ya kompak, seragam ngisorane ya kompak, sarung. Aku kuwi sing werna-werna. Gumun ana yoga kok sarunge ana tulisane muni mangga. Ana sing tulisane wadimor. Malah ana sing tulisane ABC barang. Ha iso ora apa-apa hadiah baterai kaya kowe iki ora. Ngaturke bisungsung meneh. Sandinge no. Ya sandinge. Halo Nak Riris. Nggih, halo. Heeh. Wis rada pulih suarane ya, Nak. Alhamdulillah. Heeh. Nggih. Yo arep ngaturke tembang apa, Nak? Iki panjenengane mau ana sing ngersake tambal ban dicaoske mengko. Dicaoske sing rada lintrik-lintrik dhisik apa sing kira-kira sampe. Panjenengane Pak Damar Sasongko ya kena. Nggih niku Mbak Laras mawon. Oh ya, wis oke. Apa? Yo kowe arep ngaturke apa, Nak? Kanca tani. Kanca tani? Nggih. Wedan ku saiki di kanca tani ta? Nggih, kathah. Kaya-kaya gemben ki kanca dalang. Nika wurung bener. Wah. Malah blokon nika wurung. Kowe iki ora. Oh iya, Ajene wong kowe iki awake sak biting ngono-ngono golek kanca susah mblek. Ah iya. Sakniki tak golek sing padha bitinge. Padha apa? Padha bitinge. Padha bitinge. Wah, iya sok dadi metu-metu ki cindil. Kocar cidil. Aku cilik do cilik kok kowe iki ora. Sauranane kaya kowe ndelok karo pun Kakang ya ta. Aku wonge gedhe dhuwur. Terus kae kaya Mbak Yumu kae lak wonge endek cilik ta. Nggih. Nah, perbaikan keturunan ngono. Njur anake nurun bapakne dedeke ning nggon masalah pasuryan lan kepinterane nurun ibune lak ngono. Oh, nggih. Ayo ngono kuwi jenengane perbaikan keturunan. Upama kaya sampeyan kuwi karo Mbah Sis kuwi termasuk perbaikan keturunan. Hakok to? Hakok. Ayo perbaikan keturunan dari sepuhe umure iso anake iso umur panjang mergo nurun saka Mbah Sis upamane lho iki. Njur ayune pintere nurun karo Riris lak penak upamane ngono kuwi contone. Ngekeki contoh kok karo Mbah Sis ngono. Ah nek ngekeki contoh karo sing nom-nom ya teko do gelem banget. Kowe nek karo sing nyaron ya sing ngajeni lho nek ora main-main kae alpa kaya ngono ki pernah tuwa. Iya. Jar kula lek nganu pripun le nyeluk. Ah biasane sok matur piye? Pak Mami ngono. Nggih. Ayo Pak Mami ya Pak Mami kaya apa aku akon muni Kang.
nek njurkan ganti nih. Mas Iya. Mawi. Ayo ngaturke kanca tani dibawani no alon-alon. Jaluk titingan Rembahanto ben tukuke gendir, tukuke apa jarik meneh. Nggih. Heeh. Lir lho, ora liyane lho. Kang padha Padha makarya. latihan vibrasi no. Padha makarya. Dikeki gregel saka sithik. Nek nang omah latihan gregel. Gampang latihan gregel iki kok, Nak. Pripun? Kerep nyenteni sing tuwa, lak gregele pinter. Kok jur. Penyeneni lore iku nek gedhi didradung. Sopor nyanangke ati. Wah, jan. Kalis ing sambing kala iku panyuwunku. Iki atur salam uga ingin padha nyimak lumantar YouTube kaya panjenengane Mbak Atika Nur Wahyuni ngaturaken wilujeng dalu kagem Pak Dijumbuh. Nggih. Sukses selalu ugi kagem kanca SPLG Temanggung Derek Wungon. Mugi lancar dumugi tancep kayon Mbah nuwun. Heeh. Wit sihengkos tika Lan uga kagem nyanyi Bapak Simoban ingkang lenggah wonten Prambanan Ratu Boko. Iya, ya nyimak lumantar YouTube. Iya. kanca tani yakti saka guru nagri uga benteng paksa. Yuk, siap Mak. Ayo.
Oh Nale, yeah, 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 yeah. Dir, dir. Masuk. Semangate luar biasa tenan kana. Nek ning nenan nenang nanang nenan nenan. Iya, karena ya wis meh gong muni cepetake. Ayo kaya sing nyelendho ya ngono kuwi. Nek wis meh gong ngono cepetake. Ha iya, kaya nek saya esuk kae. Aku wis tau nampa lapurane karo sing bonang terus sing menerus kuwi. Laporan kepiye? Kiye, nang montor kok ana lelakon kaya ngene. Ana jam 4 kok unine arek monjo. Ndek tanduran kok. Ha iya. Ayo tembangan meneh, Nak. Ya. Halo, Nak Raras. Nggih, halo. Heeh, alon-alon griyak-griyak. Kowe suaramu ya wis dibuat pirang-pirang dina. Sok meneh kalau mangsa nek do ngasuh ki ya ngasuh tenan ora kok malah nek do ngasuh nggo kegiatan werna-werna, nggo keceh barang iki malah ora apik.
Mboten lah, Pak wis ngasur raketang setengah jam. Nah, kuwi Lumayan. kena nggih tombo ngantuk sawetara. Nggih. Nek kira-kira awak terus-terusan ngene iki nek bapakne iki kok arep neko-neko iki disemayani. Tak kon turu njaba kok. Niku tak kon turu njaba. Aja kon turu jaba mesake. Lah napa? Lah nek masuk angin ra urung dadi gaweamu. Angkarang bojomu ki ya gemati temen karo kowe kaya. Ya ngono. Heeh. Aja sak disrengeni, nek disrengeni kowe mung ketap-ketip. Mboten. Heeh. Kowe sing gemati, sing bekti karo wong lanang. Nggih. Sapa sing bekti lan ngajeni karo wong lanang kuwi upama wanita bakal ngambah utawa ngrasakake swarga. Ning ya kuwi janji ana piyayi putri utawa ibu-ibu sing wani karo wong lanang, ku sithik ora bakal nampa nikmating Gusti ya kuwi wujude swarga. Sok meneh kuwi ngono. Lah ning nek wong lanange kados sing nyenthu niku nggih kudu dibekteni. Nek wong lanange kados sing nyenthu niku nggih kudu dibekteni. Lho, bekteni wajib. Niku godho niku. Lho, kuwi ki ya termasuk mustikaning yoga Ah kok mesti kaning yoga. Nah kuwi yoga tenan lho, nek ora kuwi mbok menawa malah jiliding sirahe didu karo tugukan ambyar pulih meneh ngono kok. Ampuh bocah kowe. Niku mah kembali kok ada yang berbeda kula ki ngono waos kok Pak Godho niku. Piye? Kok kembali ning gone kaya cah bayi meneh untune dhuwur kok entek. Karang ya kuwi medik ya kuwi kok ya. Ora terus nubras meneh maksudnya. Ha iya ora wis nganu. Ha iya. Nggih, niki wau anu pikantuk salam mugi saking niku Mbak Atika. Heeh. Nek wau niku janjane niku ajeng nderek. Lah ning sing nyelentho karo sing bonang iki di WA ra ono sing bales. Oh, ayo mula to mula esuk kon cepak inggon kon ngasuh omah ki ora gelem. Ora gelem kudu arek wangsul to. Malah ditinggal meneh. Bul malah alah wong tuwa kok do lakone rada kaya ngono ora mari-mari. Agek aku pengarepe wis teko tobat cek jinjo kok. Jenengan? Tenan? Tenan. Wis tobat? Tobat. Tobat apa? Soto babat. Tobat tabit. Iya nak. Ngatur tembangan apa nak? Nggih niki anu nggih minangkani panyuwunanipun Pak Damar Sasongko. Podang kuning ya nak. Nggih ning nyuwun ngapunten nek mangke kok radi mboten pas. Iya ora pas ora apa-apa dipas-paske kok ya. Niki Pak Gino ajeng tak jaluki tulung malah ngendi to ya? Oh. Sekarang nggih Pak nang mburi. Ayo Pak Godho duet bawa Pak Godho. Kok sik kowe nek arep ngersake bawa ya nunggu Pak Gino. Pak Jak duet kalau Pak Godho niku. Oh Pak Godho. Ayo to. Gento. Nat, walah kaya ngono bagus sepiro ngono lho jen lah. Nadyan wujud temong paksi Nano Aja usul to ting kene iki gek betah-betahke suarane ngene kok yo senengane. Ora ngerti kene iki kaget wae jenengan mboten prisa to. Kaget mergo apa? Terop ambruk iki ana penyanyi nyusruk barang Oh. Mlocot nggone anune sikut. Heeh, karang ya kepiye jane alangan kabeh iki cok werna-werna. Nggih. Agawe talining pronto ya Alus manis teremra ati ngirit ya nak nggih matur nuwun lho kula karena ya aku ki dadi wong tuwa pengerten aku nggih paling ngerti rencanane paling pelit ya. Paling pengerten ning ya paling pelit. Mbok ora saru to. Ngopo kok saru? Nang panggung kok ngomong apa mau? Pelit. Oh, pelit to. Olah apa to pelit?
Ayo aku ngertine ora-ora. Apa mau terusan cakepane? Wes suwe. Wes suwe nggon kula lono. Wes suwe nggon kulelana goleki si podang jenah goleki si podang jenar. Iya. Podang kuwi wis ngarani manuk, jenar kuwi kuning. Podang kuning. Mula tembangane podang kuning. Iya. iba bunga atiku Nyanding bisa dadi tom nek cara-cara tak tapuk tenan kowe kok. ngopo kok Apa ngono kok ting benyinyi. kok ting benyi Ha, jenengane kene nyembang kono nyawut kono kepiye to iki? lak ya jenenge kerja sama Oh iya kok ya. nek kerja sama lak ngono Iki jenengane encon, nah, partner kerja. Nggih. Ah, iya, ya terke podang kuning nak. neno neno iso wane ngomah wis ora kresan keluyuran anggolek isih sayang yo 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 Ha oh ha oh. Ha oh ha oh. Ha oh ha oh. drundang tak drundung de yo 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 Oh ya. dublak utang dublak utang lela lela Ayo. Ayo. Ya. Ya.
luar biasa tenan. Wah, Jan. Iki ya entuk pengalembono saka netizen Waranggono PLG iki jan wah cantik-cantik. Ora ngira wong iki netizen ya mresani ya melu mantar YouTube ora ngerti bendinane. Ah nek ngerti nang omah nek nganti ora yek. Ah nek nang panggung ngono wis do macam ya ketok le semringah-semringah jajal nang omah. Dasar gek do ngumbahi, bar ngumbahi kae terus bar nyapu, urung jungkatan. Wong aku ki tau kok nanggon Waranggono ki tenan cok tak titeni nok. Iya. Nek dong prai ki kalau masa tak ampiri, tak tileki, wah jebul ana sing awan-awan barang urung tangi turu madang tangi ki. Kanuwun aku rono ki terus wah. Moga. Ngertini darane aku ki arep ngejob aku ming mampir. Ha iya. Kowe jebul turunan Sabrang nok. Aku Sabrang ana siunge. Kae ki iler gurung raup kok kowe ora. Kanca-kanca iki jan guyokake kok. Heeh. Iki nek sinden kuwi kabeh kuwi nyai utawa ni. Heeh. Upamane laras kuwi nyi raras. Heeh. Upamane risa kuwi nyai risa. Iya. Upamane riris nyi riris. Nah, upamane teri kuwi nyi teri. Ah iya, sekarang ya nek wedok ki nyi, nek lanang ki. Ya ngono. Heeh. Ya saiki ngaturke sak bajute anakku si Risa, Ristina. Ya nak, kaya ngapa? Arep ngaturke apa nak? Arep Sing nganggo bawa apa wis? Sambung panci dalu. Kuwi ya apik. iya. Arep ngaturke bocah gunung. Iya kena. Sak karepe pokoke karo aku ki merdeka kok. Nyambut gawe iki pekoleh sak pekolehe. Nggih. Nggih apa? Nggih, nggih niku wau pekoleh. Wah iya maksudnya sing aturke iki apa kok? Pekoleh. Nganu pelok bareng mawon. Aja muni nganu lho. Gamelan ki anane pelok barang, pelok bem. Nggih. Terus slendro ora pelok nganu. Kula lak meni pelok bareng ngoten to? Muni nganu ngono ya. Oh nggih, wau. Nganune mboten dinganu. Iya pelok barang ngono. Iya pelok barang ditintingke. Bawa apa nok? Gadang gula apa asmarandana? Asmarandana. Oh, Asmarandana ya. Gegarane wong akrami, wong bebojoan kuwi ana gegarane, ana sesanggemane. Oh iya. Ana gegebengane. Terus no. Cetha ta? Wong bebojoan kuwi nek bondo kuwi iso lunga, rupa kuwi iso larut. Iya. Kerut karo lakuning umur. Wis jelas to kuwi yoga-yoga do ngrungokake. Wong bebojoan ki asline ati pawitane. Kena nggo conto aku nek wis ati ki ya mung siji. Nah, tenan ora do nyepelekke to? Luput pisan kena pisan. Lho, nek luput sepisan kena ya kudu pisan. Wis. Yen
Lah iki tembangan asmara dhewe sing ora apik iki. Mergo yen gampang paling gampang umpama yen gampang luwih gampang kuwi tumrape wong jejodohan kuwi ora bener no. Iya. Kuwi kanggone para enrok-enrok kuwi. Iya. Yen angel angel Aku ki dong sok nang omah sok grantes lho nek do kok dhewe kena. Sah. Pripun? Iki kok tenan nek do karo aku ki nang ngarepe aku do nggih Pak, nggih Pak. Nggih nderek Pak, nggih sendika oke Pak, dikei jadwal ngono nek nang panggung kok ora ana sing ora nyepelekke karo aku. Ora sinden ora ya kok ora ana sing gugu sak piti-pita. Aja meneh kok peniti, aja meneh kok ya goro sinden, peniti gamelan ki lho. Ngomong karo aku. Iki ki nata kepiye to? Ha gamelane ya kono sunggi dhewe ya aku ya trimo. Tobat tenan. Yen angel kelangkung. Ya iya ta. Wong kuwi nek golek bojo kuwi nek angel-angele kliwat tenan. Delalah sing jenengane wong bojoan pepisahan, mbuh mergo sebabe kepiye. Ya. Delalah oleh meneh pepisahan, delalah oleh madik-madik terus omong karo sing enong, titip kon goleke nggon. Nah, terus mandang oleh nang kono ya terus diomongi muni, awas lu ana operasi lho, ngono ya. Ageger. Ah iya. Tan kena, yuk. tan kena nombes harta Wah, jan Risa ki suarane jan panggah apik. Iya. Bejan-bejaning bejo ki sing nemu. Iya. Cah kaya Solothuk ngono duwe bojo kaya ngono ki cok sing goleke sapa biyen-biyen iki. Ah, jen. sinten ta sing Solothuk sik kaya Solothuk Ah, bojomu ki. Ayo. Ayo tujune si Solothuk mau ki mane melu aku ya, Nok. nggih Heeh, nek ora melu aku ora tak pethuke karo kowe. Oh, ayo paling-paling bojone sing bokong gedhem sak mene kae. tembur Ayo, bejo kemayangan mulih ya digematenono Jon, aja sok sia-sia karo wong wedok. Sing sabar le momong le ngrangkani. Iya. Kuwi Risa ki ya bocah prihatin ket mbiyen mula ya ora dadi wong cukup, saiki ya wis lekas apa kuwi jenengane prihatin, omahe ya apik. Ya do sing rukun. Bebrayan kuwi nggo sak lawase. Wis lakone wong tuwa sing ora apik aja ditiru, sing ditiru sing apik-apik ngono. Iya. Kuwi wis ngiblat karo sing tuwa suarane. Suarane panggah apik. Iya. Yo lanjut. kelinci ucul nggih Jenengku lho. kelinci ucul mawon Oh, kelinci ucul. nggih Nanane nano. Ning desa nenen anane kelinciku
menyang Jakarta ana oh ya yo ya yo ha masuk yo yo wah jan panjen semangate luar biasa kono iya pokoke waton muni apa kuwi wong nyambut gawe iki adepane iki jangkep dasar kok kesenengane sinden iki saiki klengkeng nah iya nek muni cepaki klengkeng ngono kuwi tenan wah terus mil-milan ana neh sinden sing mil-milane senengane iki usus nek jarene sing ngiter nek gelem mangan usus kuwi njur ketungkul ora ming goleki usus ayeuna nane nenang nenang nah iya sekarang ya ah iya sekarang tak pipi yoga ki guyokake kok ana tabuh apik-apik ya lanjibi dadi kaya nganu kae kaya paju ah iya iya, ngarep ge maju gundul. Iki ana panyuwunan terakhir dituruti no. Ya apa? Langgam Setya Tuhu dibawani Dandang Gula Sidoasih. Aku nyuwun bawa swara kakung sing ngaturi bawa. Ya jan mengko sing neruske Setya Tuhune penyanyi Simak Juwariyah. Titi Wanci mengko nggon kur, nggon dangdut mengko digarap kanca-kanca sinden kur gawe sing cakrak. Iya. Nek nggon dangdut ya Simak ya tetep nderek ning kur karo kanca-kanca diwangi mesake mergo nek piyai sepuh kondangdutan ki wis ora wayahe no. Oh ngono. Heeh. Monggo nyuwun berkahipun nyuwun gunganipun kalian penyanyipun Bapak Gino Carita. Oh iya.
Piyane Bapak Gino. Heeh, iki sesuk izin absen ora manunggal karo kanca-kanca sesuk berkahi ngasto awan wayang nang Sekayu Kulon. Oh ya sak desa, sak kelurahan. Oh ya cepak. Heeh. Ya sesuk nek gara-gara kae utawa lebaran terus mlayu ngetan. Oh iya. Monggo nyuwun bawanipun dandang gula sida asih monggo. Pamintaku Nimas sida asih Jan iki dapukane alusan kok cara ketoprak kok. Ah iya pancenan. Heeh. atut runtut tansah reruntungan Yen lakon maisa jenar panjenengan iki dapukane iki lurah Asem Gedhe. Oh ngono. Heeh. Njur sing demung Encik Sunu. Dapuk wong bisu cilaka tenan. ah iya. Nggo ngatasi ngarang nek omong-omong ra iso kok. Ah iya. ing sarina sawangine Ana swara kaya ngene kok sing nyiter kuwi tau omong karo sing ngedram. Ir, napa Mbah? Kowe nek arep ngerti suarane aku nom jaman aku mbiyen, ayo nek kowe ngrungokke suarane Pak Gino ke, mbiyen aku nom-nomane kok ngono kae. Ah iya. datan king gangsa rambut lamun Ah. atoh caketing ati yen cedhak tansah mulat Sita. Ya. sida asih Sesuk yoga-yoga gawe seragam kupluk kaya kon Pak Bayan kae. Wah, tenan. Kaya nyunggi kethuk. Pindho mimpi lan mintuno Ayo. ayo bareng Nimas anetepi wajib
sida asih